sajangka anggenipun Pak Kaji Hasan lumebet wonten ing sasana pahargyan. Pinanganten putri monggo klaturi maju sajangka. Ngaturaken bulu sungkem. Ngaturaken sungkem dumateng panjenenganipun Pak ya sungkem. Iki nyapa to kok ditutupi barang ngene iki. Kok iso Iki aku sungkem. Sungkem karo Pak Haji. Ngaturaken sembah sungkem pangabekti dumateng Bapak Hasan. Pak jenengan kok duduk to? Mikir. Piye malah pucet pindho to mjeng. Gajah piye? Kok lenggah to, Pak? Saya nyuwun sewu jenengan ngadeg. Nek kula liir. Pane kok minggir kene. Yes. Kene. Tak buri. Yuk. Pun diterne Baladewa napa mriki? Pun matur mawon. Pak Haji. Iki kandel iki Mas. Nyen sewu sugeng dalu Pak Haji. Ngene. Piye, Bang? Wes niku. Pengajian. Wes meneng. Ngene, Nyen niku. sewu nggih. Iya. Wah nggih. Aku babune. Dayon lho. Nggih, monggo Den Ayu. Sugeng dalu Pak Haji. Pripun kabare pripun? Tenang kok. Iki kesenian apa to iki? Mbah jenengan iki nyawang sing ndi lho? Nyawang kok sampe ndredeg. Minum. Anu Bang benakno mike. Benakno mike. Ketoke kok ngelak ndredeg roh kowe to Sil. Ketoke kok obate ndredeg marung diunjuk. Nggih to Abah nyuwun sewu lho. Nyuwun sewu Abah. Kok guyu terus Abah. Monggo Den Bagus. Dah kok saurane buyuten. Wes Sil, gawenen sampe buyute nemen Sil. Kowe rasa guyu we. Kowe lagi iki to aku 2 tahun ning kene ngerti yo. Bingung aku mek omong. Wis sembarang wis Pak Haji. Kok digondeli nyapa to ki jane santai lho. Mlaku biasa ngene ora iso to jane. Kok wis to ora apa gak sakit to. Bang, gak sakit wis to. engko gek saya nemen. Ora apa-apa, hapus-hapusane penak nanti CTN. Bendang turu. Ku bendang turu. Aku bingung iki kok. Ora usah bingung santai rayunen. Nyuwun sewu Abah. Niki leres jenengan nyuwun tembang Bukit Berbunga. Aja guyu, Wonge yo meringis terus. wis seneng. Nyuwun sewu, jenengan apa to kok guyu? Seneng to, Mbah? Seneng lho, Sil. Karo nuli nyimel kok karo kowe pemenang. Karo nuli wis rada nyimele kok ngono. Pemenang karo awakmu. Wis to? Aku dosa ya Yes, ora, gak sakit kok. Abah nyuwun sewu. Radi banter mawon lek nggih ngoten. Nggih. Oh, kurang cedek ngatiko. Kurang cedek ya, Mir. Wes. Bang. Ora apa-apa, padu ora apa-apa to, tenang. Niku. Wes. Nyuwun sewu Abah. Nggih. Saya nemen nih, Bang. Walah Gusti, munjuk. Mi. Napa milih tune? Monggo Pak Haji. Ya. Ya jenengan Takonono to, asmane sapa ngono lho. Mbak Mbah. Abah Haji. Abah Haji Hasan leres nggih, Mbah nggih. Abah nyuwun tembang Bukit Berbunga. Kalih napa niku wau? Bukan lali. Kalih Wah. Lah wong musik romuni lho mikir wis ngene dhewe. Abah nyuwun sewu. Mangke lek niku kula nembang jenengan kersa joget? Joget ora. Pripun? Tak joget ta. Kowe ora usah melo. Iya. Samale aku. Aku. Kowe ora sampe lu ngomong. Wis jajal kono jajal. Pripun, Pak? Ngapunten niki kula pun diwanti-wanti. Pun diwanti. Nggih, sing wanti-wanti sinten? Kalih buke. Piye? Ya apa ora? Domongi manten anyar ngene iki. Iki manten anyar lho, Sil. Manten anyar. Anyare ket kapan? Cek 3 sasi. Masa? Iya lah perlu bubrah mau bisa.
Aduh. Leres to Mbah, peh kula niki. Maju. Dilek kula dadi tersangka niki Mbah. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Pripun? Napa buke kersane ken ngriki piye Mbah? Ora. Ken ngriki pindah nggih? Sare. Mboten. Teng ndi ya? Piye? Jare wayoh ngono yo. Wah yo piye wonge kepuyuh iki lho. Nah ngerti wong dredeg apa piye wong-wong. Mbah, nyun sewu, mengke lene kula nembang, kula joget jenengan nggih joget nggih. Mboten. Anu, Lah terus napa niki Mang Rene? Nggih kula wis mek meneng tok nyawang kowe kiter. Ngoten. Oh jenengan sing nyawer, niki pun dicepakne niki. Aduh. Wis kok, lek gegem kok gegem jagung. Arep nyawer sinden pemakane pitik. ora nggo kantong. Ora kok. Nggih. Yo. Tamang. Bah, pripun? Sampun rileks napa dereng? Mengke lek nyawer ditelasne lho nggih mubadir. Mboten ditelasne. Nggih pokoke mengke jenengan nyuwun nggih kula sukani. Nah, kuwi lho. Lah karo wong ayu wae lunglung. Meneng Oke. Sampun siap sakniki napa radi mengke mawon? Nggih sakniki mawon. Oh, sakniki mawon. Sampun siap nggih? Tapi jumeneng lho nggih. Mboten kula tak lenggah. Iki jane acara campur sari apa to gremang-gremeng dhewe iki. Sakniki nggih. Ayo Mas, sabun Mas. Pun teng mriki Aduh. mawon santai mawon. Mriki pun relax mawon duduk. Iki matuk engko aku lek ku joget piye ya, Bang? Kalah semek ngene tok aku sih. Seru-seru. Anu, Kalau ditonton saya. Piye? Pripun? Piye? Pripun? Kon nglinggone. mboten usah nemen-nemen lho. Nggih. Berarti kowe engko nyakit nyanyi men. Di bukit ngene tok hasil indah berbunga. Ora usah nemen-nemen. Kok kowe ngene kanggo medhun kanggo. Aku cek iki aku. Nyanyi ndak oleh nemen-nemen cek iki Wes aku. ladenono wis sing iso nyurtani awakmu. Wis kono entekno ngono Pak Haji. Yo, bukit berbunga